Waduh Kanjeng Rama matur sembah nuwun. Nderekaken kaluhuran tindakipun Kanjeng Rama. Nyuwun pangestu Koko Prabu Rai Dalem. Nderekaken Paman Haryo Kartomarmo aja kurang prayitna. Lho, dhateng senika.
Jogoro Bogo busana liro Kita bagian mustiko Bogo tinggi kemarion tuh Ambet suti hiro Rumah akan Jogoro Pakaryaning projo Paman Haryo Sengkuni ingkang putra Jaya Wikasa nyadong dawuh kados pundi dawuh timbalan dalem Koko Prabu Duryudana nadyan ingkang putra Wikasa Bala nyadong dawuh Paman Haryo Sengkuni iya Man Haryo ingkang putra Man Karto Dendro nyadong dawuh lho ya Man ya unten itu nopo saking pakuan Man Paman Haryo dah kula tunggu sampai jek kula Paman gak teko-teko wonten info nopo Man Garyo dengkul mlocot Paman Haryo Paman Mangkaryo Baik, Man. Man. Aku lagi pikiran anak Kurawa iki. Rumangsaku tanpa ana sing bejaji ngene. Durma gati biyen tekan saiki. Omong-omongan ora tau dunung interaksi. Nyebut pamane kaya ajan ninden. Lah kanthi kaya pamane kurang ngerti wasake adik-adik kula. Nggih pun kaya kono iku, Man. Jroning Bratayuda 16 dina iku para Kurawa ya wis akeh ingkang tekaning pati. Ning kok sing elek-elek kaya ngene kok ora mati-mati ngono lah. Lha apa Man kok mujek-mujeki Kak? Sampe Pak dados sprint ganti ngene lho, Man. Dadak karo anake ngono. Paman Haryo mboten perlu lajeng namung junjungan kelayan Dimas Durma Gati kados pundi dawuh timbalan dalem anak tunggal Jaya Wikasa Bala kawula Don dereng Mbah mestine kowe iki mau miren ora mun jroning pakuwon ana surak mangang balambal keplok sambung sumambung ampun manengker ngebeki jroning pakuwon inggih iki mau padha ngurmati Anggeradipati Karna dijumenengke Maha Senopati kepareng ingkang sinuwun kalenggan iki Maha Senopati kaasta dening Anggeradipati Ngawangga wah kula madhuk menika Pak jalaran kok Adipati Karna sampun bukti nyatanipun saged mejahi Gatotkaca pejahipun Gatotkaca Pandhawa tempun kekes raos sing anak nek kowe ngitung perkara kuwi pancen ya kudu ngono Angka Wijaya Gatotkaca iku nalika durung Bratayuda digadang-gadang digedholo yen bisa menang Bratayudane besok kan digadang jumeneng ratu lupute Gatotkaca Angka Wijaya pasana paja-paja rampung Bratayuda Angka Wijaya wis kepupu ana madyaning paprangan Gatotkaca wis tekaning pati nanging kowe ya kudu kelingan anakmu Lesmana Mandrakumara uga wis tekaning pati adimu Jayadrata wis tekaning pati iku kabeh tumrap ingkang sinuwun iku ndadekake gemparing penggalih
Beli lajeng lah mbok menawa iki bisa dadi pertanda yen ingkang simbol bakal gembira penggali mergo patine si Ganukaca. Angger Adipati saguh jumeneng Waha Sinapati nanging kalenggan iki Kundirana ngawonggo prelune pamit kaliyan Angger Dewi Surti kanthi Angger Adipati rumangsa lamun sedya nyangkul jejibane ngabet. Luruk, aku munjuk supaya Angger Adipati mengko gampang pinanggih para kadang Pandhawa. Sadurunge Pandhawa maju, bala ucap balane Pandhawa kudu disingkirke. Mula kudu Senopati pengapit. Aku munjuk kowe Jayawikata Bala. Lah iki bakal dadi marga apa mukti apa mati. Nek kowe bakal mukti ya kudu kowe bisa nyirnake apese perjurit-perjuriting Pandhawa. Syukur kowe bisa ningkes Werkudara. Jagat Dewa Bathara. Menawi kula dipun gawe majeng-madyan maperangan. Menika ingkang kula anti-anti. Mboten lega raos sing manah kula menawi dereng mutreng-mutreng wandhanipun Werkudara. Najan kula ugi paman mboten badhe gigrek ningali kadigdayaning para kadang Pandhawa. Syukur. Lah kula pripun, Man? Didapuk napa kula? Dapuk kowe iki angel. Aku iki ngetruke ora bener berpiyat. Tak dapuk apa bocah kaya kowe. Ing atas kowe iku ya pangeran. Guneman wis celewa-celewo. Swatama kawula loro. Aja nganti kedani warsa. Metu njaba tatane sanggya para prajurit beli misalake dawuh. Ya mundur Dyani Swatama. Undang Sangya Prawadya Samya Saneka Umyang gumurus walaning pendeberi bubar gurnang kulawan Pok sur kang suling kepanjat teludak Mimah bandira kakondo mawarna warna Pindo jaladian Asriran kamurian Mung jerer Mung jerer Reng Nagar Tul Dan Mosira Wanwan Makudha majur jungkung bidangnya surati mantra Bareng muncul atur sanipun Sang Ryana-Patih Sangya Prawadya sami-sami sawega ing gati sametu ing diri. Kadhamono sak wanci-wanci saestu mboten badhe musiman. Ya syukur bejo sewu. Yen mengkono aja nganti kabestura ninggal budal dina iki. Monggo kula dherekaken Paman Haryo, monggo kula dherekaken.
Sikil madeg suraning driya murid saya ing palugon denira perang pupuh lumawan risang Pandu siwis nadyan tomaksih kadang Kanjeng Rama ingkang putra Wersa Susena nyadong dawuh nadyan ngatimban swega nyadong dawuh Gusti Adipati anakku ngger Wersa Sena kawula Kakang Ban Swega kawula dadi no pangertimu kalenggan iki dawidanganku wis kasembadan gunku bakal ngaturke lelabuhan marang Yayi Prabu Duryudana keparengi Yayi Prabu Duryudana pun Rama dina iki dijumenengke Maha Senapati kudu gawe gelaring aprang ana madyaning paprangan Tegal Kuru budidaya sirnaning Pandhawa nanging aku nyuwun wanci sawetara aku bali ana ngawangga pamit kaliyan ibumu Dyajeng Surtikanthi kowe Wersa Sena kudu tak kanthi bali ana ngawangga dus sembah kula Rama menawi Kanjeng Rama jumeneng Maha Senapati Rama badhe kundur pinanggih Kanjeng Ibu monggo keparenga kula ing majeng madyan paprangan minangka badal wakilipun Kanjeng Rama kula sagah nyirnaken para kadang Pandhawa Wersa Sena Pandhawa kuwi dudu satriya arahan kowe iku bayi wingi sore bebasan durung ilang pupuhe brambang lempuyang mongko Pandhawa iku satriya kang wis kaluka sekti mandraguna aku ora lila nek kowe maju madyaning paprangan kudu bali ana ngawangga nderekke pun Rama kula mboten kepareng ngajeng madyaning paprangan ora kena nggih ngaten ya Rama kula mboten kepareng majeng wonten paprangan nderek nanging keparenga kula mboten nderek wangsul dhateng ngawangga kula badhe ningali kemawon ningali gelaring aprang ingkang wonten paprangan Tegal Kuru amargi kula menika putra Maha Senapati tembenipun kula tentu nggih badhe dados Senapati saderengipun kula nyangkul kewajiban jumeneng Senapati kula kedah sampun mangertos tata caranipun damel gelaring aprang kados pundi sagedipun ngayomi rowan nanging risak barisane mengsak nanging temenan kowe ora lumebu ana madyaning paprangan mung arep nonton gelaring aprang kula nggih dadi ora kena melu cawe-cawe mboten kula nderek dawuhipun Kanjeng Rama Kakang Ban Swega kawula nuwun Wersa Sena tak pasrahke kowe kowe pinangka Kertawedana Kerta Gajah Wedana Serati Gajah Wersa Sena seratine kowe nek Wersa Sena kemajuan ndurna nek kemunduran jogna nek lali elingna nek luput benerna ngistakaken dawuh senajan kowe Wersa Sena tumindak sepecak guneman sak klimak bebasan ora kena ninggal Ban Swega kula nuwun nggih tak rengke nitih rata minangka kagusrana njaga kawidadaning lakumu nggih matur sembah nuwun mangsa budya Kakang Ban Swega kowe kang kudu njaga kawidadaning Wersa Sena aku kundur ana ngawangga nggih sembah kula nderek tindakipun Sang Adipati
sugeng lampahing para kadang Kurawa miwah para prajurit saking bulu pitu ingkang tumuju wana Tegal Kuru kang kinarya Sakarta Rinenggo-renggo Sinungging Cinawi Cawi kelenging penggalih tansah enget sedanipun kang putra Hyang Batukaca mila dhateng keparing manunggil dhateng para kadang wonten pakuwon rambu watangan nanging tansah wonten pakuwon ngajeng Surya Mandraratri Mande Godo Lukita Sari sak sedanira Hyang Batukaca datang trimah bilih dereng saking mejahi Kurawa ingkang bobotipun sami Raden Gatotkaca ingkang kepareng ngecak sepining kawontenan Hyang Haryostyaki munjuk atur mangkono cipta ninggalira Kang Mas Hari Werkudara monggo Kang Mas Latri paring pangandika ing rayi suwancam sawetawis Kang Mas Gusti Raden Hari Werkudara kula aturi paring dawuh teng abdi gagak bungkul sampun ngadhep wonten ngersanipun Gusti Raden Hari Werkudara. Yayi Werkudara ingkang raka dawa ngadhep dawuh Nayakaning ngerat Lisan nayakaning ngerat Suteng ngerat Kotama Manggup Amarnu Broho Seswoto Sugoto Kang Mas Hari Werkudara ingkang rayi Gerbulu Cisamu-sate Westanu ngadhep Kang Mas nyadhung dawuh teko Kang Mas boten kersa paring pangandika lajeng menapa ing kedah kula tindakaken. Yayi, nuwun sewu Yayi. Ing Raka Udawa ing kedah sumala munjuk sedaya para kadang setara menika ingkang pun dherekaken Yayi Werkudara. Bilih Yayi Bratasena boten ninggal paring pangandika. Lajeng menapa ing badhe kula tindakaken menika mangke. Monggo kalenggan menika panjenengan kula sedaya teksih wonten sak lebeting bebaya bilih pranamung kendel boten burung badhe lena kaprayitnanipun kula boten maiben sungkawaning penggalih Yayi Werkudara awit sedanipun keng putra yoga kula Gatotkaca nanging Yayi Werkudara sampun kebak wewangsaning para linangkung lan pangandikaning para tapa. Mestinipun Yayi Bratasena sampun boten badhe ketilapan yen dumadi wonten Madyapada menika namung sak dremi. Wonten bebasan siji dalaning pati, loro ketemuning jodoh, telu tibaning wahyu. Papat lumakuning kudrat mboten saged dipun dulu mawi mripat mboten saged dipun grayang mawi tangan
karusaning manungsa mboten saged mbedhah kutraning kodrat. Kawegeganing manungsa mboten saged ngrisak dhateng pepesthen dados kula pranjaya namung wenang damel pesta nanging pesthi muhung panguwasaning Hyang Widiwasa. Menawi sedanipun Kang Putra Garwaca lajeng penan tumlawung raosing penggalih mboten prayogi kedadosanipun. Udawa kakangku kawula banget panarimaku. Kowe ngengetake kalih puting budiku. Kawula nyuwun pangapunten ora dadi apa. Bareng kowe ndumuk marang aku wis tau tampa piwulanging para tapa. Apa meneh aku siswane Dewa Ruci guruku. Kok ndandak aku ketune patine Gatot nganti kedlarut. Nanging dadekno pamriksan ora lega rasane atiku yen aku ora bisa gawe patine Kurawa ingkang timbang karo bobote Gatot. Iki senajan mekaten nanging mboten namung Kurawa mengsah panjenengan menika. Para raja manca negari kathah ingkang sabiyantu dhateng Kurawa. Wasipun jerambek angkara ingkang mapan wonten madyaning paprangan Tegal Huru menika kedah panjenengan ingkang brasta kula sabiyantu. Nanging kang dadike petenging pamikirku maneh jlamprung adikku. Sak patine angka Wijaya anakku. Gawene misah karo para kadang senengane ana tengah ngalas. Yen lena kaprayit lan ora bakal bisa dikerenah Kurawa. Enget kula perkawis Arjuna. Menika sampun wonten kantinipun inggih menika Kyai Semar lan anak-anakipun. Nadyan Kyai Semar menika jejering Panakawan nanging sejatosipun menika rak pengayomaning Pandhawa. Dados perkawis Arjuna boten perlu dipun kuwatosaken. Ingkang bakuran rumeksa kawidagdaning pakuwon randuwatangan ingkang pun lenggahi keng raka sinuwun Prabu Puntadewa tuwin sinuwun Prabu Matsapati. Leng-lenging driya mangun mangu-mangungkung. Keca denimbal pangandika Dyang Werkudara. Saha Dewati Udawa ingkang wani nyambet pangandikanipun Dyang Bratasena. Katunpa pelajaripun wadya ingkang persambeng kanca njaluk dalan. Kaget kowe sapa? Nyuwun ngapunten Gusti. Kula menika abdi Jodipati. Kula menika mban balangan tepan. Mban balangan tepan ana wigati apa? Bareng munjuk atur wonten kersa dalem Gusti Raden Hyang Werkudara. Kalenggan menika kula ingkang kapiji rumeksa sak jawining pakuwon randuku bala. Iya. Kalenggan menika kula ngaturaken duta penglawung lho. Duta kungunan penglawung Patyapala Rajapati. Rajapati dereng wonten. Nanging kedadosan ingkang bebayani tumrap para prajuriting Pandhawa. Apa? Wonten prajurit tinindyan Senopati kalih
pawarta ingkang kula tampi menika Senopati Pengapit saking Pakuwon Bulu Pitu ingkang dipunontonto Gusti Raden Haryo Werkudara ingkang menika kula semanggaaken abdi dalem Juwadung dawuh sancut gumergut ambyur telenging samudra alun gulung-gulung gumulung hanikep wonten sanampek muka Setyaki kawula gagak gunggul kawula papat musus Gusti Nuwun pangestu kawas Mawur mangawur-awur-wurahan pengarane najurit kong peri magru kongso tetek kaya budula war pangri ing Turanggesti berkata ingkang Tujo lelayu sebut Ayo maju Mengkusik mandek Maju mandek Maju Kusik co Sing ngarep mandek Sing mburi ngangsek Mongko Podo gawa gaman ikan Sing tengah kuwi sing cilaka pendeng iki mengko nek ngantek tumbak mungkin nocok kancane dhewe arep mati sing ora entuk lelabuhan ya nek nocok kancane dhewe nek nocok awake dhewe ora ngono sing dadeke pengarep iso kok iki sing dadeke pengarep Pak D ngene kok Pak D nek omong menclang-menclek dadeke pengarep Kosek co, lah ya wis liwat saking. Liyane saking ora ana sing liwat. Lho kuwi guruan ngono kuwi kok dibantah. Lek ngobete kanca-kanca ki wis ora kurang-kurang. Lan wong pancen iki ana sebab musababe. Pancen kowe iki nek ora pancen sengit wong demen wong ora takon dhisik. Apa ta sebabe kok kanca lim mlaku kok dadi mandek iki? Ngono macet iki kepiye iki? Nganti kaya kendaraan macet. Co, iki ana satriya siji bergancang ana Madyani Marga
ngadang lakumu ngendhek lakumu kabeh. Satria ki wong kudu. Lah ya wong. Wong pira? Siji. Wong semene kae. Dindek wong siji kok gelem. Kose prayogane rak ditakoni sik. Nek iki mengko kanca arak malah kowe karo aku kadukan. Wong kowe karo aku durung tau tepung. Ya coba takoni. Ora mengko Satria. Sing bergancang ana madyane marga wis apa? Yen kowe takon marang aku. Sentana Dwarawati Satria Garba Ruci. Aku Raden Setyaki. Sapa? Raden Setyaki. Cok. Oh. Setyaki. Sapa? Setyaki. Gue sing seru. Enggak seru-seru enggak berapa sing ngantuk. Udah ini kok jadi ngantuk. Kalau sing jeneng ngantuk iki kemanisan kok iki. Nang panggung nek ora ngantuk ora lakon. Oh, dadi iki kemanisan lho. Ana apa? Jebul sing ngendheke aku kowe iki Setyaki. Setyaki kondang Satria Kendel. Nek rak ya ming wong. Lah ya lah. Apa kowe tau mapagange krindane durung ming adek kabar. Wong kuwi aja mung manut kabar, dibuktekke dhisik. Wong semono akeh kok dindeke wong siji kok mandeg. Mundura tak sandangane. Kowe karmu apa Setyaki? Kowe mandeg ora kena mbajut lakumu. Iki ana tlatah bawahing para kadang Pandhawa. Pancen aku arep ngrusak barisane Pandhawa. Nek kena tak eman kowe mundura. Hah? Nek kena tak eman kowe mundura. Bocah jebul Setyaki iki apik atine iki. Kok kowe muni apik atine? Lah kowe karo aku diman iki. Nek kena tak eman mundura ngono. Lah rak eman to kowe. Oh, kowe iki kaya ngono kok iso dadi prajurit lho. Ketembungan kaya ngono dianggep ngeman tenan. Kowe iso dadi prajurit iki mbiyen sangene pira kuwi. Ya ya aja ngono kuwi kaya. Oh, kowe iki dadi prajurit iki mbiyen nggawa iki barjo tak kandhani. Ora sago, ora sago. Kudu aku maju. Nek kowe terus maju, Setyaki sing Trenggalang. Ora perlu kesuwen ranjak. Ayo, maju. Oh
Ayo kanca mundur. Ayo mundur, dur. Berkutuk. Aduh. Mati aku tanganku sempal siji. Aduh, sikilku wis liya. Aduh, metengku kena tumbakku dhewe ususku brodol. Aduh, kupingku ilang. Ora iso aku kacamata iki. Aduh, irungku kena tumbakku dhewe. Aduh, mati aku. Kenapa iki? Ndasku ilang. Ndas ilang kok iso omong. Sing ngomong apa kuwi? Sing ngomong ora cangkem. Cangkem ya langgon perang-perang sirah. Lho, sing ilang iki kudu ndasku iki. Sing ilang kuwi ndas bedutan. Oh, wong ndas bedutan kok awak ki gegirisi. Wah. Coto kowe iki yo blagepan wae. Iya. Lagu dadi sambat marwara. Kena apa prajurit? Dados kawuningan Gusti Patih. Menika kepapak satria naminipun Setyaki. Oh, Setyaki inggih. Kula dipun unduraken mboten purun. Wah. Dobrak-abrik. Tali Setyaki niku aduh. Iya. Ngono iki sampeyan iki runtuh. Setyaki dudu musuhmu. Ayo mundur wae. Sing lara padha ditambani. Sing tekaning pati dirukti, disingkirke saka paprangan. Diku ayo kanca mundur. Kusik. Nek prajurit mundur perange kalah, kuwi tetabuhane ora usah ditabuh. Lah niki mboten kula tabuh niku. Lah kok muni. Tangan kula niku kecetrit sitok. Bendri kali tabuh niku lek kula nggawa mampi tangan setunggal. Sareng kula ngelembean, tabuhe nuthuk dhewe. Oh, mula unine ora mung ning mengemung men. Jalaran tabuhe ora nuthuk nggon pencu. Ayo ora iso nuthuk pencu sampe. Ayo kanca mundur. Sengguni kang pinangka tendas. Oh. Narpa salya munggeng paru. Sriwitri kanan kiri. Rika Bisma Durna panalinganira. Oh. Kados pundi Bawan? Setyaki sing awut-awut prajurit ingkang nderek lakumu. Mapan dudu musuh ora jeneng mokal. Setyaki satya digdaya mungsuh prajurit rusak. Titi mangsa iki kowe kudu ngatonke kasudibyan. Jangan diko lenggas kecok. Setyaki bariku tandangi Druhun. Ya Bapa
Kula Pandhawa biyuk gumurung manguri sing mungsuh ring sata Kurawa kang mbah kungkih srukatitih larut kirut katut para ratu ana satya bergancang mapagake aku aja mati nggawa jeneng sapa kowe takon marang aku iya dasar to balik suruh genti aku takon kowe sapa jenengmu babu takoni durung aku genti takon oh babamu kadangi taruna Koko Prabu Driyudara iki paninggalaning Kurawa uga Raden Jayawikata iya dasar yo to kowe ngaku kesete Lunggasari Gusti Raden Haryawerkudara Patih Gagak Bongkol ya dasar yo to kowe kesete Werkudara bature Werkudara sakarepmu nggon ngarani nanging polotan Kurupa iku uga putra Narendra tanpa beda kaya kowe putra Narendra Slagayama aku kadangi taruna Dewi Kuntul Wilanten oh anak Ratu Slagayama lho dasar yo to kena tak iman kowe semingkir Janaka apa Werkudara kena maju Bratayuda iku perkarane Pandhawa karo Kurawa kowe sak jabaning Pandhawa kowe sak jabaning darah Barata ora kena melu cawe-cawe perkara iki senadyan to aku dudu karandah Pandhawa nanging aku duwe penganggep yen jejering kautaman aku satria kang kesiniman watak utama ngelabui Pandhawa iku ngelabui kautaman nek Pandhawa kalah kowe mati nek Pandhawa menang kowe arep diganjar apa mumpung durung babak bocek golekmu prayoga kowe mundur ora kena melu cawe-cawe perkara iki wis tak jarwake aku nglabui Pandhawa ora golek munggah bab pangkat utawa mundak bayar nanging aku nglabui kautaman jalaran kalenggan iki perkara Bratayuda Pandhawa kang tak anggap bener nek aku mati para madyaning paprangan mateni jejering kautaman aku nglabui kautaman nek aku menang kontak ing jagat nek aku kalah tekaning pati dadi marga menaning kori swarga mulya wah kedhuwuren omonganmu kita kandhang nek ora kentak iman kene berkaling patimu aja tinggal pelayu tak ladeni